Ibu Eni ucapan matur sembah suwun atas undangan yang diberikan, moga-moga berkenan menjadi satu hiburan buat panjenengan. Dan terima kasih di antusias untuk tamu dan semuanya untuk siang hari ini turut memberikan doa pangestunya spesial terkhusus buat adik yang dikitan ya. Boten kata lupen ngaturaken matur sembah suwun sampun panjenengan sami ingkang tansah pinanggih kanca-kanca saking GKT Nyampur Sari ingkang mijil saking Todanan, ugi Bapak Manto adalah konco-konco yang asep nandharaken setunggal libur kudu saking Prolenggah, mbok bilih sawangke wonten pambelutan berkaturan atensi kemawon. Lumantar konco-konco saking Rahma Duiva Audio yang hadir untuk siang hari ini dari kawasan pribumi Sukopuluan, Puncak Wangi Pati. Kerja bareng kita ada Movision merangkai satu nuansa hiburan untuk panjenengan sedoyo. Dan satu persembahan yang berikut simak untuk Anda semuanya masih dalam satu alunan tebang-tebang campur sari kita berikan untuk panjenengan lewat satu persembahan dari kami ada Tia Naswar GKT Nyampur Sari. Perkaturan kocok saking GKT Campur Sari. Aturan legend siang Mbak Tia. Sugeng siang Mas. Berkata lumantar kocok-kocok tumut kalian GKT Nyampur Sari. Ini barungannya mesok ketut loh Dek. Nggih, meso nggih. Lah mangke dalu. Ngoten. Sampean gitu setumut mriki mungkin dalu. Mboten. Banget temen lho adu-adu kok gak mesisan. Sampean nggih mboten. Wis padha bolo wis ora apa-apa. Nggih ngaturaken salam rumiyin monggo Mbak Tia. Nggih saderengipun sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, don jawabe teng jero ati ya nggih Mas nggih. Wis gak apa-apa. Sing penting kanthi niat lho Dik. Terus diniati ku apik lho. Lah nggih. Pun katuran saking kanca-kanca setunggal tetembangan tembang koleksi rumiyin. Saderenge wonten pamundhutan kita lagune manut lho lek awan iki. Manut mawon. Manut mawon. Penak sing manut-manut ngoten niku Mas. Yang mungkin nanti request yang di belakang sana untuk bolo-bolo dari Karang Taruna. Nggih, semoga pun katuran tembangipun wonten. Wonten nang ngenteni mawon. Nggih, monggo. Pun katian kanca-kanca saking GKT Campur Sari andharaken lumantar Rahma Duiva Audio. Semoga pun ndherekaken mawon. Iki manutan lho Dik. Player iki luar biasa. Langsung napa nganu dibabani riyen? Teko tukang syuting sing apal. Piye njalukmu, Bro? Penake piye Mas? Piye Mas? Tuh. Nggih, lah nek aku ngono manut kok ya. Nek bowo kan syutinge iso sinambi rokokan sik. Lah. Nggih monggo. Kaya dijuguki nganu ya Mas, kancaku aku ya. Oh, ku suara apa ta? Ora iki lho kancamu dhewe kok ya. Napa? Iso juguk ngono saiki kok. Oh ngono ta. Biasane mrene gak ngono Mas. Mosok to? Iya. Lagi iki to. Urine biasane ngene. Pinjam 100 dong lho biasa. Oh alah. Wis diganti mode anyar kok, Dik. Nggih, monggo. Nangis kang
Halo, halo. Iya, iya. Pun ngatos juga terbayang tanggap angten. Lumantar kalian kocok-kocok GKT nyampur sari. Pun manunggal kalian Rahma Dwi Pak Audi. Kadriaken moh piset tudanan. Iya. Wah, wah. Iya, iya, serana, serana. Susumen lho. Napa? Tak iki lho ngono ben leren udutan sik gak apa-apa. Kono akeh kadung disedot kok. Udutan pinten nganu pinten sebat. Lah nek kono kuwi wis ra ketong lho, Dik. Bocah wisane lho. Wah, jan luar biasa.
Oh ngono. Oh alah. Ana udute ana kopine pahitan apa gulonan Mas? Tenan pokoknya. Oh pahitan, ya Wis berarti. pepek tenan. Lah nggih berarti kok demite Mas. Ngono. Heeh. Mosok nek demit Lah, pahitan. cawisane ngono kuwi to, Dik? Lah pahitan. Oh alah. Mungkin iki apal kok. Oh kono wis manut aku pokoknya. Monggo.